dino pirang dino lek minggu pirang minggu orang-orang bakal mundur sing jenis joro sandu yang leno bantu kamu sebrakno oleh benteng sempal pundamu mati kowe ora maju tak gandul sirahmu kowe. Thank you.
aku anggone perang kok semangat nyengko yai tak salah suka dengan lanang juritmu lanang dok piye lanang dok piye tak sawang kaya-kaya to yai Bratasena iki tanpa tandhik nyatane aku ora kecogah nglawan Joro Sando ah mosok to soalnya kok kukune maju lho bakiro kakang Kresna paman Petro isine gagu gawe wong ngambet gawe lho pare apa jangan ngambet gawe apa dolanan kowe oh rengok nih pare apa janganan apa baik pare apa janganan bakale keluwe apa ana sarapan apa niko maring panganan kemrokos semenika dong pokoknya aku nek ora digelangi sesuara bayaran piye yai Seno Udakara wis genep meh limang minggu anggonku bondo yudo karo Joro Sando oh iya toh tak kira nang mbiki lagi wingi lho iya toh Tru Nun pripun bendaramu Ndara Bratasena kuwi anggone perang karo Joro Sando kuwi genep meh limang minggu toh ceritane kados ngaten padha-padha digdaya padha-padha rasa lan kebak jaya kawijayan dadi genep limang minggu anu nggih dapur ratu dia anu limang minggu ya iya ana ki saya rusak saya santosa malah aku sing saya suwi saya cudo trakaku perang karo Pratu Sekti ratu sing kasusra seneng barang ora murka kuwi aja nganggo muok kala yai aja nganggo kol nganggo bayem kentang lan sak panunggalane ngono lho lha iki to iki ora nganggo kol to nganggo kol kok bisa Petro Ramono to petok lapor apa petoke dhewe mangke teng omah sedangkan aku betot singitan singitan penting coba yai nganggo akal maju sebisa ngkas Joro Sando pitingen sikil kurang nanti orang iso budi ning tenaga ni soyo muda soyo ruso wis to coba pitingen pas gon bau sisi tengen lan kiwa pengapesane ngono mukanya ini isi adi bisa meeting bau kiwa lantengan coba sawangan yang antara yang gulu buri kayak ini bakal ketoro no kaya garis yang mudun warnanya beda siji ijo siji abang minongko tengoro namun toku selewai si Joro Sando no sabar juri ojo nanti kok tiba nih kuku Ponconoko nanging sami sisi adi miting bau kiwa tengene si Joro Sando si adi manut perintah pengkakan menengolan budidoyo ojo nganti Joro Sando ucul soko bidingan saban juri pun kakang kang tumandang karyo ya Yeah.
aku mbok piting bau tengen bau kiwoku. Aku arep mbok papake Bratasira, Werkudara. Oh. Cedhak Kresna kakangku sira mburi durung. Cedhak Kresna kakangku sira mburi durung. Wis, Yai. Aja sumlang. Soporo aja kesuwen, sak ora kuat. Wah, tenagane aku iki kepengin ucul saka pitinganku. Kira-kira sabar polisi ya ora apa-apa. Wong sing arep dalange kok dijiat dileh. Kadang sampun ketinggal mangke bejai bulat sebut iki monggo tak cepayon. Ngono bar rampung. Ya iseno. Ben, pun kakang nyambet gawe. Ki Prabu Jarasandha. Apa Prabu Kresna? Aja kumendung kaduku malungkung. Lan bring gunung nuruti bramaning kakung kaya kaduk mawa kepanasan ya kowe kuwi. Bring gunung nuruti bramaning kakung kaduk mawa kepanasan ya solahe si Jarasandha. Ning ngerti ya. Adik Werkudara miting kowe ning Semeru. Dununge wewadimu kamapan ning Gulumburi bakal ketok mbok labur mbok sing nangring nganggo kencana sisan gawe nanging nggon kitok mburi iki bakal ketok lan ento werna ijo lawan abang ing kono pengapesanmu. Mergo jaman biyen kowe dibuang dening bapakmu Prabu Duryodrata diopeni karo peri Nyai Jara. Bayi sesisih tangan karo sesisih iki wae gatokake dadi menungso jangkep ya kowe kuwi. Ning gandeng olahmu ngelengkoro nuruti ubaling hawa nafsu setemah gawe geger jagat iki ya ora gelem tobat ora gelem ngendhek apa kang dadi lekasmu ya Werkudara aja cicing tanggung tamakno kuku pancana kene tengah-tengahing batas werna abang lan ijo kuwi bakal sira marga Jarasandha aja aja mbok mati Werkudara aja. Yo sang Wisnu Patara saiki padukon Prabu Kresna kang tadi titis sing Wisnu kula nyuwun pangapunten nyuwun pengadilan iki kula nyuwun pengayoman Sidora iki liwat wis kemrogo kepen blesekake kuku besok ngene iki mesti atos banget kuku aja yo Werkudara aja sermu ila aku diwaku janji. Aku janji arep nebus dosa. Aku janji aku arep mendhek kabeh lekas wangiring anake Saji Kuludra. Aku mung pasrah iku marang Nata Ndwarawati Prabu Kresna lan Werkudara Panenggak Pandhawa. Uculno Werkudara. Sampun lenggono kula sampun
diangkat bilih doyo itu minta kula naik kota sikulo nami kuncung atas gelung mereka buta nanti ngang saya buta nanti utama malah dapur kosok wangsul anak kula jaya jino mereka ngang malah tansang yang ngetahkan tak kula sio sio kula nyur kalau dangan sih bu beradain kula nyur kalau dangan wimit hitam niko wimit hitam niko kok menawi minoko syarat sarono bebanani pun sesaji rujusu yang kang kondangi pun sama dubuki negari makudu nelu akan mereka buten ateges ketah hamet jai nah yang nelu akan tekesipun mereka andamel enget adamel eleng jumatan narendro yang kang nasar tentai pun paduko sampun paduko sampun sembodo ngeleng akan kleruning tumindak nali sireng lekas Prabu Juara Santo Siwon kulo sumpah kulo prasopo kulo janji di termake kulo bali mika kayangan nyun pangayoman nyun pangasuma kalian diwo ikan linuhung minggah gunung ingkang dari nate kambah dari jamu manungso kulo bali moro topo ngantos pecah kulo ning papan mriku kulo botri pati boten badi juga rasmati kulo yang itu dari pihak itu masuk masakin jawa itu kalau nyun pangit mau rata pun nebus dosa sih lu sana kok iso apa? Direk nepangaken kula menika Jayat Sena putra saking Kanjeng Rama Diwaji Prabu Jara Sando. Dadi kowe sitrah Jara Sando. Yen pancen kowe telu karo Werkudara manut karo kandhaku. Keparengipun kados pundi Raden? Walana ratusan puluh pitu negara kae sing dikunjara. Inggih. Giringen ono supaya ngenal marang Brojo Namartos saperlu melu nyekseni hangestreni jumenengi anani pandonga dani sesaji rujo suyo koi sing tadi cucu ing lampah magudu tadi duwe anmu tadi dadi lalatan kapawah Namartos sendiko ngestu akan daurate
jagat wae sae Abathara, ora nyono babar pindah. Lamun to dina iki putuku. Puntadewa lan kabeh kadang-kadamu jangkeping para Pandhawa. Ora sadengah Narendra Sembada ngadani sesaji kang sejeneng sesaji Raja Soya angin jebul malah sira ngger dene iki kalampahan kalaksanan anggone ngadani sesaji agung kang sinebut Raja Soya tegese ngembari madani kelawan kaluhurane Prabu Sri Maha Punggung saka negara Purwacarita. Kamangka kuwi wae mahamung kandhek ning pekabaran. Kangge kasunyatan dina iki. Pandhawa jangkep bau binau. Matunggal manunggal lan tetunggalan anggone luhune jangkepi syarat sarana lan bebanane sesaji Raja Soya. Syukur seketi jumurung marang Dewa kang Maha Agung ya. Sak banjure ancasmu kepiye? Disekseni dening eyangmu ing Satwarga. Kok anu saka negara Mandura. Prabu Salya lan Maharsi Wara Bisma saka Talakonda. Para gage. Dawulan ngendika putuku Ger Puntadewa. Kanjeng Yang Matswamati piye? Mboten namung ucap syukur wonten ngarsaning Hyang Manom sampun kasembadan ancasing para Pandhawa namung ditemangke dening jangkep menawi kula dereng sembada amisuda sinten ten Narendra Agung ingkang pantes kinurmatan wonten ing jagat menika ingkang sanggah dados pujangganing Pandhawa mboten namung inggih menika Koko Prabu Indrawati mila wonten kula nyuwun penggalih jenengipun Kanjeng Yang dinten mangke ancasing sedya nedya ambiwarakaken sinten ta nata Mandrawati Prabu Kresna minangka suwing Pandhawa pujangganing darah Barata. Yo apik sekang dadi karepmu yen ngono keparang pun yang kan bakal diwarake. Duh para rawuh para pirenggah ingkang tuhu minangkuing pakormatan sedaya kewal boten kula biji-biji Narendra Satriya ingkang sami lenggah keparang hangestri ini jumenengi anggenipun putu kula ngadani sesaji Raja Soya jangkeping saji menika badhe amisuda anetepaken ambiwarakaken bilina Pandhawawati ingkang layak dados Narendra Gung Binatara dadi iki pujangganing Pandhawa nggih suwing darah Barata monggo ingkang sarujuk kula aturi namung kendel kewal ingkang boten sarujuk keparang kula matur kula boten sarujuk. Kula lair batos boten sarujuk. Lho kuwi sanak kowe iki sapa? Dereng kula tepang gladi waluh. Kula menika saking negari Cedipati. Cedipura namika Prabu Supara. Prabu Supara. Dasare ora sarujuk ya gene Prabu Supara nggih. Kinten kula jenenge Nata Ndrawati niku ratu culas, ratu curang, ratu rubes. Gegarane kawicaksanan bebener kautamaning utung ternyatane. Tumrap Supara ratu sing Gung Binatara niku namung setunggaling jagat gemeka Nata Ngasina Prabu Duryudana. Joko Pitana ya tripamangsah. Ya Prabu Kurawa Hendra niku ratu Gung Binatara. Ratu sugih blegedu. Sugih brana picis masinten berlian muruk, hargeni muruk. Sugih kadang maring yuta telukan, ratu
mak Ndoro Wati ratu nopo ratu kere ratu kere duwe Ndoro Wati mau mboten bedah iku peparing ratu sing sebodo iki iso bedah praja mboyong putri iku ratu sing sebodo seneng mau ditatake ratu Gobinetoro dasar duwe mboten pamitan apa-apa ditatake ratu Binatoro pasane iku ribe asu dikite. Jagat masih sana ngapa tuh ya jagat si Kurdino Supolo apa Ratu Dorothy itu kok ngomong gak kerombong ger elingo biar kowe kuwi tak tulungi mergo kowe iki lahir dempet karo kadangmu Supali. Kanjeng Paman Prabu Sedipati nyuwun tulung duwe putra dempet ya dampit kowe karo Supali. Aga saka pasing Gusti Kang Kawasa jagat lumantar astaku kowe bisa dipisahke dadi menungso kang sampurna Supali lawan Supala. Nganti kocap bapakmu Prabu Jadipati ngucap kowe dadi ratu, dadi satrio, dadi menungso sing ora tegas tapak palon yang pandai sisane Gurindo. Nah ini pengapesanmu amung siji yen kowe nganti genep gawe wirang esi-esi gawe isin marang Nata Ndarati genep ping 100 yo ing kono papan dunungnya ke Bali marang tepat suci Bali marang mulo mulaniro kamu kok dino itu segenap satu stopo sawangan ini apa? Sawangan ini apa? Apa ini? Waduh mati aku. Yun gugi pangas sama duporo rabu pari pakso sana sekolah yang makarin namu Dewa ingkang njagi katon remaning bawana ingkang makarya. Wong menawi kok dados bumbu dados sekaring pasamone ing dinten mangke anggere ngadani sajiraja suya. Mboten rami kula nemu kepengin dipun dadosaken arek sedaya saking krentek sarta netipun para kadang Pandhawa. Ora dadi buya pangapa kula persa. Mbok menawi iki dadi titiwan sini si Supala kudu bali yang mula bukane tetepake dina iki kersa minangka Ratu Gumbinetoro kula ingkang netepaken minangka Bagindo Maharaja ing negari Wirata nenggih kula Ratu Wirata Prabu Mangsahpati nggih Prabu Matswapati dinten mangke anak kula putra Dewa ingkang sembodo ngadani sesaji raja suya sinarengan jumenenganipun Ratu Gumbinetoro minangka pamong lairipun para Pandhawa ugi suwing para darah Barata kula tetepaken minangka tetepa dados Narendra Gumbinetoro pujangga ya pamong laire para Pandhawa. Candolo gilar-gilar tanpa katimbalan gelem ora gelem diakoni ora diakoni jujur ora jujur yen to aku ki pamong batine wong-wong sing hambek utama yen kresna dadi pamong lair pamong batine put Pandhawa pamong batine wong-wong kang tumindake utama mikirake negara lan bangsa iki supaya dadi bangsa kang ngrembaka
ora dadi bangsa sing hamung senengane ngoyak benering agama dhewe-dhewe. Mula kang saka Gemasopati, aku sarujuk kowe jumenengake kersa minangka pamung lair Pandhawa nanging kinaya apa Semar Badranaya dadi pamung batine. Para momongan-momonganku kaya ta abiyasa Bisma, Salya, Janaka, Buta, Dewa Kresna lan sabiturute. Ya aku ngrumangsani aku mangerteni. Ora mung ngerteni kudu niku nyekseni. Kowe ngrasake binaanku. Apa? Hah? Ulanganku kabeh, ulang urukku kabeh tumama marang para wong-wong sing dadi wong gedhe, wong-wong sing tansah dihormati diajeni karo kawula cilik. Iya Kakang, mula tetep wae sing lenggah dadi lurah, sing dadi camat, sing dadi bayan, sing dadi bau. Lenggao miturut apa kang dadi takrane suwang-suwang lho. Mergo tugas jejibane tanggung jawabe wis dipono-pono lan dewi-dewi. Yen kabeh wis padha ngrumangsani, padha ngelingi marang kewajibane suwang-suwang, niscaya bakale jagat iki ayem tentrem, ora ana kang padha gotok-gotokan. Seranane kudu sabar, waspada lan eling marang pangawasan Gusti Ngawasa jagat.